dulur-dulur ki ceritane mae nglembur gawe ketupat. Iki mae ngisi kopate lur, barisi dicencang, ditali terus direbus. Iki gawe tepo lur, gak trimo kopat tok, lemet. Tepo, kopat, nek bodoh, kecil. Iki kambele diparut lur, nggo campuran mas-mas. Iki tepone mae lur, wis mateng wayahe ngentas. Nah, iki lur kopate nyemplung wayahe nyemplungno. Kambile nggo campuran met-met lur. Lah iki lur mae wayahe mbunteli met-met. Wis ya lur kontene teko sakmene ae mae tak ndang mbunteli selak